Rahayu, Rahayu, Rahayu. Salam budaya. AMD Indonesia. Ana kidung rumaksa ing wengi teguh hayu luput ing lara luput bilahi kabeh jim setan datan purun panah luhan tan ono wandi miwa panggawe Allah gunane wong luput geni ana mahan tirta maling adoh tan ana ngarake mami guna dudukane sirna AMD Indonesia.
Anjra ingkang Puspitara kasilireng Samirono amreng Sekar godhong Konggas gandanyo mawe raras renane Driya Dun Rahayu Sagung Kemati Basuki Seh Rama tentrem saking Gusti ingkang murbeng Sagung Kemati Tembah tumonjo kajiwa kasarira wonten hangga Sangya Sutrisno Budaya lumeber warating sawigung duwadi katengandi kuluhuraken telah ngegungaken asmanipun dat suci ingkang dadya kapitadosan kita sami tantulan nggih Gusti ingkang Maha Wigan ingkang wajib sinembah sinembunting sagung titah jangkep lumantar Putra Agung AMT Indonesia kasdu ngaturaken sesanti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk katun sagunging Sutrisno Budaya ingkang tuhu maha mekber Budi Dharma. Para pemudan sepuh bini sepuh telah kasuhan ingkang duhanggo gegulang geling cipta pambudi dharma. Manggalaning praja satriya negari para dwija sarjana sujane budi para pinten ingkang kinarya songsong agungipun telah sinudarsaning kawula dase kasuwase. Sinatan katun dumateng sagunging para prikanca seniman sriwati ingkang tuhu marsudi martawaning budaya tulus. Sesanti alhamdulillahirabbil alamin awit babaring daya pangariba ingkang sampun keparang katampi saking Gusti ingkang tuhu kinarya panguwasaning jagat raya. Lemah wonten ing titi kalodhangan dalu punika tumuju wonten ing rikang ginapsara kang jenaka warsa kang sanyata sageta hamba bardingar gelar terus kanthi widado nibayaning ing sampikala. Saderengipun kepareng dek ngaturaken tuhu linepatna ing deduka liwah tinebena ing saliring sesendu marak sowan saking para prikanca AMT Indonesia dalah kepareng kinarya sulih saela sambating raga. Sepisan ngaturaken bunging panuwun katur dhumateng Putra Agung telah bari agung panjenenganipun Bapak Robani sekalian Ibu Ambar Artati ingkang diparang mijil saking wongkon kluwung tlatah kemiri ombo ingkang satu sampun keparang nimbali AMT Indonesia kasdudak atur langen beksa
Angaturaken pami ing swasana wonten ing kaludhangan dalu punika. Anggenipun kepareng dek nindakaken lumadining adicara. Ilo-ilo ujaring para kina. Nenggih nindakaken sunah rasul ngitanaken Keng Putra ingkang pun kepareng asma nenggih Ananda Ahmad Iqbal Fauzi. Mugia ing pangajab anggenipun kagungan kersa linambaran wonten ing dalu punika. Ujaring para winasis ngendikaaken kinarya ujar-ujaran wontene sampun kasembadan wonten ing dalu punika anggenipun keprang dek nglempakaken nimbali propri kanca AMT Indonesia kastung derek atur panglipur. Lamun saderengipun ngaturaken gunging panuwun wontene sampun kepareng kapahargya kanthi edi tuwin penitu sageta amimbu suka berak-berenging penggalih saking Gotrah AMT Indonesia. Tan saged mayakaken punapa ingkang dadya dharma bekti jengandika Bapak Robani sekang Ibu Artarti mugia sedaya tansah adamel amal kesenak panjenengan sewang-sewang. Niat jejo saking Gotrah Agung AMT mugia tansah keparang katampi wahtan adamel kuciwaning penggalih sang hyangning Sutresna Budaya. Nek atur pandonga pamuji mugi Gotrah Agung Bapak Robani sekang Ibu Saripit tansah binengku ing rahayuning Gusti tansah anamahi kawidadan kawilujengan katentreman kabarang gangsar kabeh anggenipun hangupati pangupa jiwa temas sagata pinanggih rejeki ingkang berkah barokah fidunya wal akhirat. Kang Putra ingkang sampun kaparang kakitaan ing pangajab punika ingkang dados gegadanganing keluarga mugia tansah kasembadan punapa ingkang dados sedyanipun dados putra ingkang saleh, putra ingkang pinter bekti katuduhateng tiyang sepuhipun sageta mikul dhuwur mendem jero. Ugi tansah kepareng pigunuh tumaping usa bangsa telah agaminipun tansah kasembadan punapa ingkang dados angen-angenipun kapareng kabagas warasan temas sageta dados putra ingkang dadya pangemba tumaping saking pepundhen sepuh pini sepuh dalah kasubuhan sang hyanging Sutresna Budaya kadya sampun samekta ing ganti sawega ing buri saking Gotrah Agung AMT Indonesia hamurwakani lumantar seni langan beksa seni waro anuraga muda kenya ingkang menika saderengipun kepareng ngaturaken sura dira jaya ningrat mugia lebur dening pangastuti AMT Indonesia.
tansah rembaka ing nuswantama. Tansah nembah kang piniji wana anuraga kenya kondang wadya bala mangku anampi dawuhira tan kendhat sira tan wonten kang samya kantun amung nenggo bendhe bidan prapta sajeng sasorida sang Anwaga kenya tumandang ing karya budaling sang Anwaga kenya oleh kadya ombak ing samudra budal ca yo maju maju maju
ratune Ratu Utama. Patih Lunuwih Pranayaka tiasa harjo. Pandon jare becik-becik parang dene pandadya paliyasaning kala bendu. Malah saya Andadra tuh beda Kang. Angri beti beda-beda hargane wong sak negara. Budal to. Yo. Denong saking Mandrawa Cinandra sang Warganya ingkang angasuk busane ingkang sarwa tresna katon angribawa sang cecedhak sang saya ngalira sang sedamu sang saya angribawa budal ca yo
Adiyanto panudya lamunda panudya kang sagata tinular tinulurja saguing panudya muda darilah sang anuga kenya ayo budak cok si panggono rang lekewo sang sayardo deniro cacari wis andaran dukun kandane nora kaprah saya elok alongka longkangipun siwasis waskita ngatah angiling marang si penggung warok kang waskita tancah waspada tan grigik sapacaking paja tumrih ing paripurna cok budak cok yo titianipun turangga ingkang maneka warna kirarya pambiyantu ganyah angentasi karya tulik ing paripurna ayo budak cok
tumrap Kang Bololo maris budaling prawadya bala tinon asri gegamane saking keng bala waro abyor mompyon busananira pranyata tinon asri yat kadya panjraing puspita budaling sang anuraga kenya panyaya mahesa turga tumandang ing gawe yakti sang anuraga muda tan gedhat amaneng puja pring Gusti ingkang akarya luga mugi sembada kang sinebja tulung ing paripurna Cok lagi apa Cok? Lagi magarya budal Cok.
kenya kang lantik wasising wicara wiraga sarwa irama yakti mujuraken kenya kang sembada lebda ing karya rina lan wengi mung yayah nganti andi kenya sulistya ing warna yakti tansah padya kekandelan ing rasa saka sarating netramu tan luput panggrating ana tresna sajroning atiku sang anuga kenya ya budal tumandang ing gawe ayo nadyan silih bapa biyung kaginini sadulur miyang sanak kalamun muruk tan becik nara pantes yen dinuta sang anuga kenya kadya paripurna angentasi karya ya budal undur wonten ing negarani Caca ayo budal Caca Yo. Hey
Katursa gunging sutresna budaya lingga pagiaran urut angka sepisan lumantar seni warok anuragya benya. Langan bocah ingkang urut angka candhakipun inggih saking AM